Sang Rizky Nada ingkang mijil saking Leladan Sonorejo kita bluro ingkang dipun supayaken budasan dereng regan swasana bagi almewa ing dalem menika wonten dalipun Bapak Sutarman. Dumateng para bapak ibu tamu undangan ing dalem menika tasih adicara walimatul arus utawi temantenan nggih menika Mbak Ayu Diana kalian Mas Andre Pratama. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah lan warahmah. Amin amin ya robbal alamin. Yang kita menikah terus sesarean kalian Anha Audio System dan juga Media Tama Production. Yuk monggo tasih setunggal artis yang badhe nderek regangan suasana bagi yang mulya ing dalem menika inggih menika Mbak Ayu Riris campur Sari Rizky Nada. Kula aturi jekar saking Palungguan. Tumuju wonten ing sasana ingkang sampun sumadya. Sari Rizky Nada terus saya. Sugeng dalu Cayu. Nggih, kepanggih melih wonten section ingkang kaping kalih. Sama si Sarah. Rizky Nada nyampur Sari. Nggih. Wilujeng dalu kagem warga Sukorjo, kok iso Sonorejo. Sonorejo iku bose. Iya. Bose sing pundi to, Mas? Bose kalau ngarep iku lho. Eko lho. Wis ndeglek nang ngarep dhewe. Oh, niki ngajeng ki. Eko lho, adoh tengah-tengah iku bose lho, ngacung iku lho. Oh, nggih sugeng dalu nggih, Bos. Disawang saka ngarep iki apik apa ora? Ngoten nggih. Lah, Eli iki ora sampe MC-ne kata janeh ngono. Yo gak Mas, yo apik iki yo Oh, ning gak pantes dienggo seret-seretan gak pantes. Iso dienggo seret-seretan. Kapian. Aku digep sapi ta apa nggo seret-seretan iki lho iso. Wong kene iki piye Sukorjo kene iki pokoke wis padha seni kabeh. Oh, ngoten. Kok nang ngirono apa sithik wis ora usah pokoke wis diatungi jempol pokoke luar biasa. Nggih, percaya kula. Matur sembah nemu ten Mbak Bayu. Dereng wonten pamundutan niki nggih Kang Mas nggih. Pripun Mbak Kung? Napa? Wah, mboten kepingin. Ya, ngono wae. Mboten kepireng ya, Mbak Kung. Nggih, mangken menawi kersa nderek nyekar wonten panggung monggo Mbah Kung nggih. Nggih. Wah, pepiyayi Korjo kene wis do hafal karo aku kabeh. Oh nggih, jenengan terkenal napa tercemar? Tercemar. Nah, wis ngerti apa jenenge nggih tanggane dhewe nggih tanggane kiambak nggih. Nah, monggo. Nggih wonten kembang rawe sasarengan Rizky Nada. Gatelen kok. Dalang? Gatelen no. Iso kembang rawe. Wengi-wengi iso. Bengi-bengi goleke kembang rawe iki, Dak. Ha, monggo sarengan kalian nyampur Sari Rizky Nada. Nggih wonten Anha Audio System lan Media Tama Production. Monggo. Ceritane wong seneng tunggal sak bali. Wiwitane wong kecicir saben dinane. Saya suwe saben cicir nyekel tangan. Banjur ngomong Mas, aku tresno kowe.
banjur ngomong Banjur ngomong mas, aku tresno kowe. Kembang kenongo, atiku digawe lara. Kembang melati, akawe laraning ati. Kembang kejubung, atiku mbok gawe bingung. Kembangi mawar, tresnaku wis kadung buyar. Mula wong tresna ora kenang gesembrono. Ora baci tumrape para wanita. Kembang irawe iku paribasane. Tinimbang rami luwih becik tak tinggalke. Para bapak ibu tamu dan kagum semua putri ingkang dadi nurmata. Panjenengan kula aturi pinarak ingkang tansah seco kalimersani campur sari Rizky Nada. Ingkang wijil saking leladan Sonorejo Widodoro ingkang dipun susun panjenenganipun Buwo Dasar marang wontenipun Bapak Sutarman Sakwarembo. Tesih adicara wali matur arus utawi temantenan nggih menika Mbak Diana kaliyan Mas Febri. Mugi-mugi tugas keluarga ingkang sakinah mawaddah lan warahmah. Amin amin ya rabbal alamin. Ceritane wong seneng tunggal sak bali. Wiwitane Wiwitane wong kececer saben dinane. saya suwe Saya suwe saben cecernya kentangan. banjur ngomong saya Banjur ngomong mas, aku tresno kowe. Ceritane wong seneng tunggal sak bali. wiwitane Wiwitane wong kececer saben dinane. saya suwe Saya suwe saben cecernya kentangan. banjur ngomong di Banjur ngomong mas, aku tresno kowe. Kembang kenongo, atiku digawe lara. Kembang melati, akawe laraning ati. Kembang kejubung, atiku mbok gawe bingung. Kembange mawar, tresnaku wis kadung buyar. Mula wong tresna ora kenang gesembrono. Ora becik tumrape para wanita. Kembang irawe iku paribasane. Tinimbang rame luwih becik tak tinggalke. Sampun pikaturan kembang rawe sarengan rezeki nandang ya Mas, monggo pun lajengaken.